Kecamatan Mini, Kabupaten Blitar. Wiwit taun 1865 ngantos 2020 dados sampun 160 taun. Rikala semanten Udawara wiwitan abad kaping 19 Beru kalebet wewengkon pamrentahan Palang utawi lurah ing Mlini. Ewadene Palang Mlini kang kapisan kaasta Bapa Trama Atmaja. Salajengipun dipun gantos Bapa Mangundarsa. Punjering pamrentahan Palang Mlini manggen wonten sakelahipun pegadaian Mini sakmenika. Para semanten Beru kalebet wewengkon kebayangan. Dene bayan kang kapisan kaasta Bapa Ngajajah. Kala semanten dipun sebat bayan Kencengan. Inggih saking prakasanipun Palang Mlini Bapa Mangundarsa laladan Beru kadadosaken kalih dukuhan. Inggih punika dukuhan Beru lan dukuhan Bening. Ing pertengahan abad kaping 19 Beru dados dusun ingkang dipun pimpin kepala desa. Ing pertengahan abad kaping 19 kala wau Beru dados dusun ingkang dipun pimpin kepala desa berturut-turut. Inggih punika ingkang sepindhah Bapak Wirya Atmaja. Ngasta wiwit taun 1865 ngantos taun 1870. Kepala desa ingkang kaping kalih Bapak Sastra Karya. Wiwit taun 1830 ngantos taun 1875. Kepala desa kaping
Kliwon. Sekali bangsa Walandi punika pedagang batu utawi tembakau. Salajengipun dumugi malih bangsa Walandi inggih punika Tuan Klemer lan Tuan Ripel. Sekali bangsa Walandi kala wau milik Bapak Wono ing wewengkon Kenomo lan Perumasan. Dados rumiyin Kakak Kenomo lan Perumasan menika arupi alas kababat dipundamel kebun kopi. Udakara taun 1896 kebun kopi dipun dados tanduran rosan utawi tebu. Awit taun punika wewengkon Kenomo dipun bangun pabrik gula. Ingkang kawastanan pabrik gula Kenomo ingkang dipun kandhani bangsa Walandi punika. Sisa-sisa pabrik gendhis punika samenika wonten sisih ilengipun Samsat mriki. Wiwit taun 1913 pabrik gendhis Kenomo mulai surut. Rikala agresi Walandi ingkang kaping kalih bangunan pabrik gendhis Kenomo dipun bumi hangus dening tentara Hijrah, sehingga riwayat pabrik gendhis Kenomo bubar tanpa angen-angen. Kepala desa ingkang nomor gangsal asta dening Bapak Iro di Kromo. Menika jabat ingkang kaping kalih jabat wiwit taun 1889 ngantos 1901. Lajeng kepala desa ingkang kaping 6 kaasta dening Bapak Kadis wiwit taun 1901 ngantos taun 1910. Wiwit ing taun punika bangsa Walandi mbangun perumahan lan sekolahan. Ingkang pertama sekolah rakyat Nomo Loro samenika dados SD Beru 2. Lajeng bangun sekolah ELS Europe's Legal School. Nalika semanten yang nyebat sekolah Eropis. Samenika sekolah Eropis dados gedung SMP Negeri 1 ini ingkang sisih ler. Kaping punika bangun taman bola. Samenika dados SMPN 1 wiwit sisih kidul. Taman bola menika olahraga biliar. Lajeng kaping itu kepala desa kasto dening Bapak Kartono wiwit taun 1910 ngantos 1915. Kaping 8 kepala desa kasto Bapak Sastro Diharjo sering kasebat Lurah Bejo taun 1915 ngantos taun 1920. Kepala desa kaping 9 kasto dening Bapak Kartono wiwit taun 1920 ngantos taun 1921. Kepala desa kaping 11 dipun jabat Bapak Karmejo wiwit taun 1921 ngantos namung 8 bulan. Kepala desa kaping 11 kasto Bapak Kaidit Karditarto Dimejo wiwit taun 1921 ngantos taun 1939. Nalika panjenenganipun jabat sanget dipun tresnani warga Beru. Rikala semanten pemerintahan Bapak Kaidit Karditarto Dimejo
Kemangkan dulu kabagi dados patang bukuan. Ingkang pertama buku beru, nomor kali buku bening, nomor 3 buku ngambak, nomor sekarang buku pelunasan. Kepala desa KP 12 ini Bapak Bejo Kartowi Harjo. Pemerintahan punika Bapak Bejo Kartowi Harjo nabi kedadosan sidang perkawis. Inggih menika masa pendudukan Jepang, masa proklamasi kemerdekaan dan agresi Belanda kedua. Nalika pendudukan Jepang, kata Warga Beru ingkang dados korban Romusa dipun kerja paksa wonten wewengkon Dalasutra. Lan nalika masa proklamasi kemerdekaan, Beru dipun dadosaken basis kegiatan perlawanan rakyat lan pemuda pejuang Badan Keamanan Rakyat utawi BKR ingkang dipun kandhani Bekas Sudarto PK ingkang asma Bapak Hendro Sutopo. Nalika agresi pemerintahan Belanda mlebet Dusun Beru tanggal 12 Desember tahun 1948. Gedung Eropis utawi SMPN 1 Ingkang dados markasipun Walandi. Salajengipun markas Walandi kapindah satraya Prapanan Beru utawi griyanipun Pak Suwaji lan toko Girimulya sapunika. Inggih wiwit taun punika pabrik Inggris Kenanga dipun burianus kaliyan tentara hijrah. Kaping 17 Kepala Desa Karno Bapak Slamet. Nalika semanten Beru dipun kandhani Tentara Republik Indonesia Pelajar utawi TRIP diganti 17 per Cadangan Nasional. Ingkang terkenalipun wonten di Jenilan Lapangan Kenanga. Nomor 18 Kepala Desa Kasto Bapak Suyono. Mulai tahun 1998 ngantos 1995. Kepala Desa ingkang kaping 19 Bapak Murjani. Mulai tahun 1995 ngantos 1999. Kepala Desa ingkang kaping 16 Karto Bapak Murtijan. Mulai tahun 1939 ngantos tahun 1985. Nalika pemerintahan Bapak Murtijan punika wonten kelahiran sistem pemerintahan saking desa dados pemerintahan kelurahan. Urutanipun Lurah Beru saking tahun 1985 ngantos tahun 2020 utawi kalih dosa tahun inggih menika ingkang sepindhah Bapak Suwitno. Nomor kalih Bapak Triyono. Nomor 3 Bapak Ganesh Rahmanto. Nomor 9 Bapak Tono Triwibisono ST. Nomor gangsal Bapak DNS Anggo Takdir Hanuji Esos. Nomor 6 Bapak DNS Juwari. Nomor 7 Bapak Sumaji Edi Wahono SPD.
menika dereng wonten kepalan kelurahan ingkang definitif. Pembacaan selesai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la syukurillah, la tola wala quwata illa billah. Rabbi sholli sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Alhamdulillah, amin amin pasang aliman amin. Mugi kita bemo saking tolak sare. Kita bemo saking siku dendaning sang Hyang Maha Kawasa. Nuwun kula nuwun kali nyebut ing asmaning Gusti. Gusti Allah ingkang Maha Mirah. Duh Gusti, mugi kita bemo saking rubito. Sembah pangabekti kula ingkang sampurna. Nuwun kawula angaturaken pambagya panakrama raharja ing sandikala. Mugi katuring ngarsa dalem para leluhur, para nayakaning praja, Bapak Lurah Beru lan sedaya perangkat Kelurahan Beru, pengurus MMK, para ketua RW, ketua RT, para wasis saha wasita ibu-ibu, saha para penyelenggara sedaya. Tuhun pano ing deduka tinebena saking sawiring sesepuh tiyang panintu. Om Amigenang Mastu, mugi rahayu sagung dumadi. Om Amigenang Mastu, mugi rahayu sagung dumadi. Ananing dinten Sabtu kliwon wasana 16 wulanipun Sura taun 1947 Hijriah, inggih tanggal 12 Juli taun 2009. Bapak Lurah lan sedaya perangkat Kelurahan Beru nawontenaken ruwahan dusun utawi menteri bumi supados para warganipun ayem tentrem guyub rukun minebena saking sedaya sandikala. Pramila ing werudangan punika atas nami Karangwerda Kartini Kelurahan Beru badhe paring umbul dana kanthi sesekaran motopat dandang gula. Ingkang badhe nyekar motopat dandang gula inggih punika Bapak Sujiyanto kasumandhaaken. Meru kang pilih
Ingkang dadi wewengkon praja
utawi studi banding bebakan ingkang telah samya maning ingkang tebih tumingung ari datang karana rinebese ing Bandayuda uhung kabiruyu kayunipun ing popoyaning kautaman kula dalah para warga karang berdakan ini nderek uji mungkin anggenipun Bapak Lurah sedaya perangkat kelurahan baru amangaken mulih Menteri Bumi mulih Menteri Bumi mugi Gusti Allah tansah paring ketuban sandang papan lapangan dumateng sedaya warga kelurahan baru ing pundi kemawon. Lan mugi Gusti Maha Kawasa tansah paring barokah dumateng kita sami mlingginipun dumateng Bapak Lurah lan sedaya perangkatipun. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan jundina biha minal ahwali wal afat wa qilana biha jamil hajat wa qitaina biha min jamil sayiat wa tarfa'una biha ala darajat wa tuballighuna biha aqsal hayati min jamil khairi fil hayati ba'dal mamat. Maka saking kawula atas nama Karang Bedatuk Kelurahan Baru kaya wonten perintah kuning atur kula nyuwun buning pangapunten saking-sakinipun. Bila kita walidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.